Kula nuwun. Sopo Monggo. Wah, monggo Mas. Pak Basman. Lho, kok samarep nami kula? Lah, Sampeyan sinten? Sinten sampeyan? kula. Nggih. Kula bojone niki. Niku bojo sampeyan. Nggih. Potongane pesok ah. Wah, sing lanang potongane kaya iwak sili. Lambene apik. Aku iwak sili. Iku ben tau dadi cari skoci wae. Sinten nami sampeyan? Santalawa. Oh, Santalawa. Kula tugas terus kok, Pak. Mboten nate teng griya. Tadi nopo sampeyan? Lho, terus punten niku. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Ngenteni tendaan ndak teko-teko. Duwe pacar sitok niku lho nggih, awake pun kuru, brengose sing kandel. Duwe sing kandel kena Dek, brengos sing kandel napane mboten nyureni mawon. Ngomong apa ae. Wis mang ana mburine kok gak ero iki lho. Mulane rambute cok dawa-dawa ta. Potong separuh didol ngono lho. Kapan tekoe peno iku mau, Kak? Lah wis suwe lah. Peno jengklak-jengkel lah tak delok teko doan. Aduh enco Kak aku jengklak-jengklak. Apa wayahe gong gak tutuk ngono. Lah ya gonge gak tutuk lah dilebokno. Sikile medhing rang sik ulah. Lah iya, aku mau sapa sing ngedukno sikil lho, Kak? Lah semayan ya apa semayane kok lali. Sampeyan Kak, mbok ndak ngergani mbek pacar. Lah Kan ono titikno lho Kak mbek pacar iku. Saiki muni pacar mang gendaan. Lah iya. Gendaan itu masa lampau 45, saiki zaman 82 iki Jadi di pacar. modern pacar. Tesen ya. Dites mari ngono disen. Ayo biasa wong pacaran ini mesti lek ngadakno pertemuan lah mesti rumah makan. Iya Kak kaya peno wong pelit. Nah, peno kok tak enteni nanduk ngene stasiun. Prasa kote iki numpak sepur Dek, mboten datane ngene gerbonge. Karepku ngene lho, lah lek nang rumah makan utawa nang apa nang depot. Ya lek besok terus dadi lek gak dadi lak torok dhisik. Lho iku apa? Mulai berjalan ndak wani torok ya sih Kak Sido Kak. Lho gak ngono Ndak lah. ada pengorbanan sama sekali ku jenenge. Korban buri-buri pokok wis sip ngono lho. Lah saiki ngene lho karepku teman-teman do gerbong lah ana sing nyekseni ya. Manuk parkit ya. Kak ngono Kak pene ku serius tak gak sih Kak. Lho serius, pokoke tak nggih temen iki karepku tak sesek kae malam minggu iki mantenan lho. Sosok. Lho, gak ngono aku sedia bongkel karo PT ngono lho. Kok ngarake gawe ber-beran PT iku. Mau Kak gak cocok Kak. Lho lah Aku senengane Kak yo nek ate wayahe dadi manten tanggapno kentrung ae enak Kak. mosok nang Blitar awak kemis kono. Adoe Kak nang Blitar. Lho sing ngomong marang Blitar. Sampe gak kapok nang Blitar yo. Wis kena potong kate nang Blitar maneh. Lah ya kok sik gelem ae yo. Gak apa-apa dadi sik gak medhone seduluran. Perkara iku bisa diurus wong loro lek wis dadi ya. Ngene lho Kak, saiki sak temene Kak ya peno nek panjen serius bi aku, kapan dadine? Lho saiki ya apa lungguhe ngono lho Kak, genahe. Lungguh watu ae dhisik iki ya. Lungguh apane? Ya lungguh kuade ta ya apa ngaku sik prawan Kak. Iki urusan buri. Lho ya gak larang-larang Kak gawe kuade dhewe ae. Kursi ditobok-tobok tuh kono kertas lap kelip dipajang dhewe. Wayahe dadi manten gak iso tenang tinggi ning rayap. Wah, wis gampang pokoke iku apa jari paman. Kurangane apa paman pas. Lagi ate nang paman maneh. Iya, tapi sementara iki teman-teman dulu kene aku kangen suaramu, Dik. Oh, aku mau wis nggawa botokan Kak. Bodan apa? Kedok lindri. Lho. Senengane sampean nak kedok lindri iki esuk lho ya apa? Sing wedok sing tolong malah nggawa botokan kedok lindri. Wis gak dijak nang restoran, gak dijak andok soto. Sing wedok tuku kedok lindri. Lho gampang lek mari nyanyi weteng luwing kok ayo mangan isore asem ngono lho. Mangan kan iso asem sih Kak. Mangan ojo enak-enak sing penting mengandung minamin. Oh, apa? Vitamin. Aku iki masih gak ngerti Kak, nek minamin gak ono Kak. Apa sing ngono?
Ya iku lho Kak gizi. Iya padha ae gizi. Sakjane nek aku iki Kak masih gak sampean kayak gizi wis akeh gizine Kak aku iki. Delok teko iringan aduh penuh gizi Marlena. Teko ngarep penuh gizi. Dia bojo pisan kayak bol ini. Lho lah enak penuh kali nyeduk kadek ngiseni. Kak ya apa iki Kak Jok? Tengengisan nduk dalan Kak. Wis ngene ya saiki nami paman. Sebab aku durung ngabari paman, kula gak dikabari di Pak itu. Sebab kula wong suwe ah. Apa Kak? Ngejak arek wedok mandeg nduk tengah dalan sak wen-wen sawangane kaya apa ngono Kak ya. Cocok numpak becak ta ngono mau ngomong di jero becak. Ngene. Atuk kae. Amri awak iki omong manjak sesuwe ya ambek mlaku. Laku Kak. Gandul sikar ya. Masih ngono Kak cek nemene Kak bener Kak aku mari sing bayari gak apa-apa yuk numpak becak napa. Untuk duit ah. Do beres, mari tanggapan 15 juta. Nah lek kon mari tanggapan ayo mampir nang pasar tembok. Tak jegono dawet beno. Ya golek-golekno mosok aku pancet situ iki rek iki wis disikan pisan iki. Beres Kak. Engko nale aku gak tambah gombal. Lah awakmu milih-milih nduk pasar iki ya apa? Lho iku jare kanggo lele paman. Oh, sok Sing nduk pasar iki lho Kak. nebas sakmono kae kaya apa? Nah ya yuk saiki numpak becak wis. Wis ah? Wis. Iya. Gue cek paman cek gak arep-arep Iya Kak. sakno ya gak tambah suwe tambah loro. Makane buntelan gombalan biyen kok digowo ki oleh-oleh. Ya bae paman nyusut ta apa jange ya. Paman kudu loro rupane ae rono ya gak loro paman ya. Tukokno jambu, tukokno pelem ngono Kak ya senengane. Wis ah? Ayo. Wis temen ah? Lu sik durung ae ket malah wis Kak. Iki lho tak pikir sarbon kok mencicil ae. Ayo wis ayo budal. Ayo Sampai izin aku. Wong sebenernya nang tengah jadi cek sakit. Kenge terus sakit wong pancen nyambut gawe ini kaya ngene. Wong bilen kong perak kajun pancen. Woh, ka ono lek Pak Hayah ruah. Nyamakin ni Hayah alias subur. De, mek cek pinter are iku wong wis aku seneng pelatasan merono mrene. Mek pas moro ditunjuk dadi kami tuwa, wis gak iso aku mlaku bisa sengko. Tapi pancen bener. Nek nunjuk kami tua aku pancen bener, tak kira kelero. Sebab biyen sadurunge aku dadi kami tuwa, mbok desa iki rusuh. Bareng aku dadi kami tuwa, mbok esuk wis rici. Kari ciki apa wong pancen aku dadi kami tuwa ngiras tukang sapu. Allah. Tapi ya tak dadi apa sering pengalaman. Ngiras nyontoni arek nom-nom dok wedok sing perawan sing gak gelem nyapu. Saiki tak aku sing nyapu wis suwe tak arek sing nyapu. Ya Allah. Wong carane wong tuwa biyen ngono cong hayya. Mong bipat cetuk endri ya. Lah dewasa lah raja nak. Kabin ya. Wis tak turuti cari wong lek gak rabi ku cari wong madat. Rabi aku. Tuare ayu ne pancen ayu. Rambutnya pirang. Mbok kari pirang iji kok. Tak hitung ono nek 72. Iki brondol tah pirang jare. Bareng wis suwe wis bapak wis milih liyane ae. Oleh rada ayu putih seneng aku pancen. Aduh. Cowong pipi kaya duren.
Moto koyo neker. Driji mau cobong. Melaku koyo maling kerinan. Gak gelem alon mlakune, das beladas. Mulai kenalan sampai tadi bojo, kudungan. Bareng tak pikir do arek iki cek alime cari aku. Yo kebeneran. Bareng wis dadi manten wong manten anyar. Melaku ngalor ngidul nanggone maratuwa. Balak-balik kudungan. Aku tak wani ote aku. Saken. Wong durung 40 dina mosok kate patut. Lho dak pantes. Bareng wis suwe lungguh wong loro, Dik. Iki rambute kok wul-mawul tak sureni, Dik. Jare bojoku, "Hek njok Kak, engko maloh." Isin jarene. Do wis suwe gak telaten aku mosok rek, dak rambute sampai koyo ngono. Bareng aku suri tak cekel, kudung tak buka, kupinge ilang sisih. Oh, aduh dok remena, tak kira pikir nyebut aku sak jerone pikir. Wis tak dadi apa iki tak terusno rusak iki. Wis tak kirimno nang maratuwa momong apik. Pun Pak nggih pun sampai lega lilo sampean, kula nggih pun lega lilo lan niki kula wangsulaken Pak nggih. Dadi kula sakniki rekene pun bujang malih. Bareng bujang duwe kenalan. Kenalan cek ganteng jenenge Sokran. Ganteng temen ireng mulus. Ganteng kok ireng mulus. Tapi ono manis dik-dik cuma untuk kowang. Heran aku. Saben kok temu ben Sokran. Kak hayah. Katanya ngendi Kak? Boh, ada keng lencelen. Moro ditukokno rokok ora ngepak. Mosok kami tua ditukokno rokok kate gak gelem ya apa wong doyanan. Sesuai dikai duit kan 5.000, suwe-suwe 10.000, suwe-suwe 15.000, ngelumpuk tadi 100.000. Engkau atanya, njali ria perkara apa sih bodo apa? Mek pas engkau beri pese kan 5.000 kan 10.000 sampai segemek jumlahnya ono 100, tak ono apa-apa ade, tak enak pikir. Jadi Sukran ono apa-apa kae, lek ono ya wis ngene aku. Ya nyaman wong dai. Pola kebimbang lek arekku mbek aku. Lah aku dudu wong wedok. Kok bendina dikai dhuwit. Tak kepikir. Lan dina jarang Sokran wae. Paling dateng paling beri wes emang tak beri kok minta ya Sokran kok. No ya kopi durung tak ombe to kopi itun mang. Wah iki pancen kopi enak lek iki rasane biasa ya enak pancen. Lho dak ya enak temen. Iki sing diarani kopi murni. Ya murni karat. Yo opo wong saben dina kongkon golekno kopi ndok ndeplok dhewe didang dhewe lak ngerti goreng dhewe. Iki kopi kok bangkam bang iki. Dah iki sing gare abotok anyeri ya bola. Nuwun. Oh, Kak. Oh, Riko. Oh, Kabul. Kabul dong. Arep salah subur. Iya sing jeneng nomor loro, Dek. Oh, lah sing nomor loro iku jeneng iku. Oh, pernah biyen loro ngono. Apa nje? Jeneng ta ono 2, Dik. Oh, arep pernah biyen arane duan ngono ta. Duan loro. Gak krungu kupinge Riko. Lho jare arep pernah loro apa? Ya tang nyama 2. Oh, aran peno iku werna loro. Lah iya pola ambine Riko bener iku. Oh, cocok tapi dilambi-lambi. Sing nomor 1 hayya. Oh, ayya. Ayya. Sudah remah ta koyo wong ngambek anu hayya. Oh, sing nomor 2 gajah. Hayya, Dik. Ayya. Ayya, Dik. Hayya.
Kak, iki aran tak pancene angop. Arep sampe mangkap kuwi, Kak. Jareng jeneng teko wong tuwa. Iya, Kak, kene dilang-ilangno, Kak. Iya. Sing jeneng nomor loro subur. Oh, sing nomor loro su. Jadi wong urip subur, haye tak ya urip. Oh, iya. Dadi ayah iku urip ya. Iya mong subur, masih loro ya subur deh. Oh iya, masih loro subur ayo. Maki gak duwe ya subur ae deh. Nandur subur ya. Oh iya. Ono warlone deh. Oh, nandur walu. Enggak, mbok anjir ono warlune ya. Ono warlune ya. Aku gak dodol terwelun saiki. Terwelun. Meter welon mbak ndeteng jadi pada parlona. Oh, perlu. Dah, cocok waduh. Wong perlu ya warlu, aku wis sakane walu. Yo bisa deh ngocak jebet tapi ya totri. Iya. Ya kak ya biasa lah durun-durun rene. Aku gak peno iki sedina ku naik kaya setahun. Iya ya kevimbang gak ya deh. Wah, aku ngomong ngono. Iya kak. Wis lara kevimbang. Wah, itu arek-arek. Kak, sih saiki ape ada di biyen omah peno. Iya. Biyen omahe gak ngene saiki kok malah apa sing penting cerentel iki nggone. Lho macem iki deh. Apa? Macem opo gambar opo tak templekno apa kok sing seneng tak templekno. Ono keris bareng. Keris iki Mojopahit. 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 Kalau sih mojo pedes ya. Aku Mojopahit tru wala tinggal. Mojopahit. Ya cocok. Oh iya iki barang antik iki. Barang antik ini mga jual larang ya. Oh iya. Iki ketek-ketekan iki. Iya ketek-ketekan. Sing mburi kok ketek temen deh. Ala apa aku mlebu dodol ketek temen lak dicakar aku. Iya ketek-ketekan iki sing mburi lek gelem ketek temen. Enggak nek pernah gelem kok tak olehno aku duwe barang antik. Apa? Ono kucing blendengan. Kucing blendengan. Iya. Kene yo ono kene kudiken. Oh, pokon dhewe. Macem sing diocak. Lho antik. Ya meneh antik ro penyakit. Kucing-kucingan duduk kucing temen. Kucing-kucingan. Kucing teko kuningan nih. Ya bagus antik. Larang. Kok gawon aku wis kaya apa ono omah. Tak kobot to. Iya kaya apa aku barean. Hati tuku. Lah opo aku malah ngekek penuh duwe kok. Iya syukuran dandri ya Dik. Iki gawon duwe. Iya dak bukti lho Dik iki. 100. 100.000. Tak hitung sono 200 saya. Apa-apa kamu pernah lak wis anu wis rekening apa sih ngono? Iya wis direken duwe ngono ta. Iya. Tak ngono pernah mbek aku wis direken. Oh iya lah kok Amerika gak ngreken apa-apa wis tak reken menjangan ngono ta wis. Kok menjangan ya apa sih Kak? Direken apa ya kanca ta. Iya kanca intim. Iya deh iya. Kan engko jadi atanya aben ndak iya. Tapi yo sampai dadi atine ta iya. Kak apa ya? Ngene lho duit sampai sak ngono kae iki ono pengarah opo Dik? Oh kan opo-opo. Ya wis mau ndak apa-apa nyada dandrino. Engko lek ono apa-apa pas aku nyaur apa digawe nyaur Dik? Ora apa-apa, apa duwe aku rela tak kena penuh. Iya syukuran nek ngono. Engko nang omah kono Kak ya. Engko ndok omah iku jukuk. Omah itu jupuk. Aja. Apaan? Sing mburi kok jukuk. Apa Dik? Iki lak ono kotak wadah pedes ya. Oh ada pedes. Nah terus pedes Dik. Ya pedes e penuh. Pedes aku. Dadi aku kon wadahi kono. Lho, kon niku ngekeki duwe wong dides pedes. Peno mang lak ngomong ah. Peno lak duwe ketek temen sino mburi. Iya. Lah aku duwe wadahe peken, aku karo ketek eno kono. Oke wadahi pedes. Iya lah aku perlu diwadahi kono. Lah kok mang kok muni riko pedes e gak ngono. Jawane ku bedes peno. Iya. Lho, pedes aku. Iya. Lah ya aku pedes lah. Aku tak yo pedes pasanan. Lho bedese peno. Lah ya tak pedes pas aku. Lho iki awak kok bulet ya? Ngocak kelero bedes riko. Lho lah iya bedes peno. Iya sik aku maneh. Lah iya bedese peno. Peno lak duwe bedes. Lek ngono bedese ndek mburi omahku. Ah iya, ya ilang burine tok gak apa-apa. Iya ya wis Dik, mong ndek iya wong pancene kan apa-apa ya gak apa-apa. Lek pancene ono perlu Dik, kandhakaken Dik. Iya, aku papane ngomong ngono. Aku nek pernah ngomong ngono ku pas ngesakno ngono. Iya melas ya Dik. Iya, ya gak melas tok. Iya. Kaya silem ngono kan. Wah, sok ngono ra. Pancen biyen aku tau dadi tanda Dik. Yen kian saiki wis leren wis. Wis jadi ngomong ngono ah. Mare eling-eling bareng sing tak enggak.
kok tak cewek. Ngene Kak, ya Kak Subur. Peno tak kae dhewe bala-balik iki tak tambahi 100, ya jumlahe 200. Iya deh, iya. Tapi aja rame-rame kan. Iya, iya. Jan aku ono perlune. Perlu apa, Dik? Marlina iki tak pek dhewe. Abo, dadi biyen sampai saiki perkara duwe sampai jumlah 200 iku kate ngepek ponakku. Iya. Ya dek lek ngono aja kuwatir iku ono tanganku wis tak gegem rapet wis. Loh, ya jane men-men. Apa? Loh, lek pedhot sikile. Bersamu jangkrik iki. Rahasia iki, Dek. Oh iya ya. Wis ngono ya. Iya iya, Dek, iya, Dek. Saiki aku tak balik. Iya, Dek. Iya ya. Heeh. Kak. Aduh, dadi perkara dhuwit 200 iku sukran seneng ambek sang ponakan. Nek ngono sing penting Marlena tak goleki. Jarene Basman iki lak dukun paling mandi. Nah, wong iki ketekan Kartolo ambek Marlena sing arep manten. Arepe ngajeni manten, rencanane Basman iki arep cukur dhisik. Rungokno ya Lur ya. Kamu untuk karepmu ya sih, Dek. Hop. Yeng. Oh, rupamu kok cebok. Ana buka karen suarane pating glodak ngene kuwi. Tak tutno kendhanganmu tak tutno. Kan terus tak delok-delok aku beso iki mang tak koyo manuk setip. Iku tabuhan ta tetekan iku mang. Oh, arek kok. Wis. Mulane ya tabuhan iki metutno sarbun rusak wis. Iki ngono ya kuat gak kuat robo jejeke gamelan ku cari sarbun. Nek sarbun robo tangi kaya ngono ya rusak tabuhan ini. Oh, potonganmu gak ganteng gak elek pesok ngono. Lho napa apa manuk betet wis buta arek. Oh, apa pun. Wis gak mikir kon rusak badan hamba. Sing penting mikir dayo, pokoke dayoku antri-antri beres. Ngerti ya kon? Aku ngono nerusno penggaweane wong tuaku. Biyen bapakku iku ya sik sugenge biyen dadi dukun. Tapi saiki bareng bapak wis awarahum. Awal menium. Wis mati sing ngenteni ya aku. Saiki dadi dukun aku. Umum daerah kene. Basman dadi dukun umum. Saking umum wis sampak krungu teko negara Itali, ngerti ya? Dukun sing paling wanter, dukun sing paling mandi sembur suwi karo maneh liyane aku. Temenan. Loro pae tak suwuk mesti ilang. Lah aku iso ngilangno penyakit kok. Bentuk penyakit apa tak suwuk ilang larane, ilang penyakite. Kok winginane ono dayo. Loro panas tak suwuk ilang panase. Ngerti ya? Loro ngelu tak suwuk ilang ngelune. Loro moto tak suwuk ilang motone. Cek kon. Loro kuping tak suwuk ilang kupinge. Loro dengkul tak suwuk ilang dengkule. Bapak cik gimpur wong. Apa kon iki? Kandhane kok peringisan kon iki. Menyek kon. Iya. Hah? Kon tak kandhani, aku tadi dukun gak ngomong sembur suwuk. Aku duwe pusaka condong campur. Condong setuju campur ngrukuno. Ojo sampak tangga emang gegeran gak wawu. Ngerti sih istilah tangga? Tangga ngono ya digotong ya disangga. Nono gerah ngeluwe gak tangga Jakarta dulur teko nggone Semarang nambani enggak ya tangga tadi gawe, ngerti ya? Lah pusaka condong campur iku mang kanggo ngrukuno ngakorno. Contone winginane Pak Joyo duwe gawe mantu. Buyar mantu, buyar kong, buyar tanggapan, kemanten gak wawu. Lho ngerti. Kemanten gak patut gak wawu ngerti nek aku dadi dukun pusaka condong campur. Senin digoreni nang aku kemantene. Selasa tampaki jopo, Rebu pegatan. Lah aku dukun paling mandi arene. Alah, repot rasane wong urip kaya aku iki. Ngombe sapa, Man? Lho, kan ku ndengke ae. Lho, waduh pancet ae lakone rek. Filme pancet ae. Itu gak pancet, Man. Ya apa sih lo, kan gak isis ta. Isin ta. Wis gerang daplok ngono kan. Wangi kok ngomong ku mata ya apa? Gak pun. Sakit pola gak?
Nah, iya iki lho. Sake. Ngerti sake. Sake ki man. Lho, sapa? Sampean sake. Pernah iku entek sake. Sing ngombe lho sapa? Tak sake ngombe towak tak Ya memang sake. ngecek ketipian nek kalau sake pun ya. Lho ana ketipian kok wis. Pernah lho dan PT. Tuh yang kok pitik enak rek kon niku. Apa ketipian niku nak? Ketipian. Ketebekan lho man ketebekan. Wah, apa ketebekan niku? Ijen. Oh, ijen. Iya nak ijen. Mau ngocak ya PDW ku ngomong ketipian. Lho, aja dikocak nak. Biasa ngono lho. Wah, iki Paman, kanan le-le. Apa ya? Wah. Buntelan. Lho, apa beneran? Ya kak lo, kayak kak lo. iki lho. Oh, gombal kurang ajar. Oh, apa kali kula lho. Pak mulai lisan kowe gombal kok sangat nyusur aku iki. Kawan tanda mata. Tanda mata opo kok kon niku. Iki kok dandomono dhisik lek wutu tak go balik ngono. Nurut nisik ah. Kon niku lho, kon niku ya wis karepmu lho. Wis kene ae kok ati awake ngono banget. Tak ngono cek cidak ngomong iku. Lah mesti lapor krungone tak sidik ta. Kon niku masalah lho, kamelok nglakoni melok isin aku lho. Ya kak lo, paman yang pernah iku menghina Mbak Marlena. Enggak. Langkrangan. Mari ini cedek Marlena dak gelem ya lo cedek ponakane dhewe. Lho gak ngono iki ono pribadi nah. Enggak. Ya laman, setiap ada pribadi dan opo aku anggap anake peno dhewe. Ngomong saenake blak-blakan. Lek gak seneng bio ono ngono. Nah, tak ngono. Bapak tak potong sik. Masih gom. Kon niku ya sing kene lho apa? Masih gombalan iki gak sembarang gombal man. Apa? Do iki gombale mukion. Nanti gombal wiwi. Ngawur ae kon niku. Gak ngono lho. Kon lho karepmu ya apa sih? Aku kisin lho. Isin lah apa sih? Kampung ono peraturane, ono RW ini, ono RT ini nak yo, runtang runtung, rentang renteng pada arek wedok tanpa ada penyelesaian. Terus apa ini? Lah mulane iki. Mulane iki pernah tak kayak kabar. Ya, ya. Malam Minggu tak resmekno. Oh, lah ngono. Lah pernah kudu bantu-bantu man, ya nyumbang-nyumbang apa ta nyumbang tangis apa? Lah apa? Padha kok paten ae. Dek iya man, Apa? olahraga gimana gi? Iya, iya. Todus man sebenarnya man. Bahasa Inggris rupanya. Gimana todus okuan todus? Apa? Nanti jangan ngomongnya ngangak koyo bajul. Lah kada oleh ndonderdil malah. Masalah. Sing dhisik wis tak gorene ngono mosok lah. Iya, tapi- mosok lali kaset sing dhisik tak gorene. Eling lho, ngasih ketemu jodoh lho eling lho. Ndak ngono man. Ngene lho man sampe nek ketemu kula saniki nggih koyo sing koyo anak dhewe ngono lho man. Iya, iya, iya. Ojo koyo ngono maneh biyen sing koyo ngono gak awawu saiki ati gak awawu maneh. Kapan dadi ponak? Rok-rokan lho, sewekan aku. Rok-rokan lho, masalah sewek cingkrang, udel ketok. Ya man. Wah, kok iki apa lho? Ya masih ngene gak kata lo. Iku paman sampean ya. Aksine ndak seneng delok udel padahal dia gemetar lho ya. Ngomong lah ngomong sing didelok wetenge aku ndok lho delok. Aku tak oleh no Cina, cek anak. Ngono lho kan lho. Do enak wong Madura Kak. Enak Madura man. Kurang ringkes Madura morot-morot. Lo pernah nyelok diringkes ah? Oh. Ayo nyelok diringkes ngiwat tanengen. Lah apa kok ringkes aku? Jadi nyelok gak ringkes. Pakaian lu sing rajin, sing stil ngono lho Kak. Waduh, tukokno jengki. Lah ya celana apa sih? Celonoan, Bapak. sangan ada lanang. Bapak terus potongane kok bekelan ngene. Tapi lek liyane iki ya rapi man. Saiki iki lak mang gak niat nglencer mek kepethuk karo aku ngono lho tak sarene. iya. Lah saiki sarene aku ati dadi mantan malam Minggu. Penuh yo pokok rungsep ngono man ngono iku. Apa? Oh, biasa nak wong tuwa. Ngono lah kate iring-iring ponakane ya sing bersih ngono. Iya, kok ganti. Mene tak klerak. Lah apa kok wis ana sewek ah. Ojo kuwatir nek kurang seminggu. Iya. Masih paman gak iso bantu apa-apa ojo kuwatir wis tak klumpuk-klumpuk to. Apa? Suket damen. Kok niku dadak rek kon niku. Ana susuan manuk beke. Kayak ngepsuki kok dapur muka. Lah napa aman? Lu sedep lho man kula niki. Gak ngene kemanten iki apa dulu kono kuwatir ta dulu. Wade man. Ojo lu kono kedua ya nah. Oh cek wong kampung nggih man nggih. Iya. Nanti gadek bondo. Ponakan be pamane setel padha belite. Nak omah ya? Iya. Bapak tak potong sih. Sebab bapak ini gair. Lho kebeneran. Sawangane bapak iki iso ngajeni awakmu. Nek Sing tak ganteng. enteni. Iya, iya. Kok ayo bareng nang omah rono ya. Iya. Aku gak mulai-mulai gak pernah teko lho. Iya. Ana duit ya? Ki ana duit. Dikek duit ta? Iya kan duit. Cukup tak 10 rupiah.
Itu gelali ya. Oh ngawur ae potong tak no. Paman ngene iki nek gak disekit dhisik ngono garai biasa. Gila. Tak tinggal. Gila. Man, 2.000. Nang arlo jung tak cekle. Kalau iku ya sik kok ngawur ae tak no. Wis ngono dhewe, nomel lho. Udahlah. Iya. Ganteng ya man ya. 3 jam lagi mulai lho man. Lah opo dilu ae Ojo potong. suwe-suwe, sing suwe man. Lah apa? Aku ya ora. Pokoke enak sing suwe peno aja teko-teko aku enak nduk Tak kene. ngono lah, kono mau sudah apa gimana? Cinta sampai arek iki sih. Duh, gak cinta manis kadung bulet ngene kok. Wis sepeda ta? Aku kadung isen man. Oh, iya, iya. Seluruh Argentina aku seluruh aku pacaran di Kartolo. Aku tidak kado potongan koyo ngono. Wis sepeda ta? Ya harus sepeda sih. Hah? Harus sepeda ta. Iku lho sewan. Udah sewa nih. Omprengan ah. Kado ngawur ae. Nek Mas sik. Iya. Entak jati. Oh tinggal. Man sing ganteng man. Ayo, Dek. Omong-omongan begini lho, jero kene lho ya. Ya dak ngene. Om loro ya yeman-yeman. Iya. Ceritane Cak Subur sing tukang potong rambut iki ketekan Basman. Basman iki lak apene cukur ta. Lah kok cukure durung mari ambek Cak Subur ditinggal. Lucu-lucu rek, rungokno ta rek. Peduli sari ni mandiman minta temu. Sampai seminggu kok golek ya wak ikon di endi iki. Tak golek seminggu gak ono sampai tak rewangi nyewa bekakas potong. Pola lek panjenengan ndak cidak kene nek ke rumahku dek kene tak yo sambang. Oh biasa boleh wis jemua. Minggu akeh wong tukang gutung, tapi dak laris koyo aku. Tepaan ya potong. Tukang potong iki. Tahu mendaya butuh syarat. Premios. Mek permi. Kula nuwun. Nuwun pinten, Dik? Nuwun pinten ya? Kula nuwun tak ngemis. Niku lho, ngemis. Sampe nek napa sih Kak? Sampe niku. Kira sih kula nuwun pinten. Berarti nuwun pinten permisi. Permisi. Kula niki sebagai tamu, mendayo. Medaya. Mriki dalam gulung. Lho, lah napa? Sampeyan gulung-gulung dhewe napa? Uang Gulung, Dik. Lah napa gulung-gulung niku? Niki tak kursi. Oh, longgo ah. Nah, codot. Lho codot. Oh, apa sih codot iku? Niki lah napa nang codot-codot niku lho. Bener niki napa, Dik? Oh, cocok. Nah, nih. Cocok kayak codot. Wah, nggih pun. Kacingnya potong, Dik. Lho lah napa dipotong? Boten. Kacingnya potong. Boten dipotong. Masalah rak potong-potong. Lah nggih tak potong nopo, Dik? Masalah potong. Lah nggih potong. Masa gak iso ngomong potong? Gak iso iki. Lek potong gak iso, Dik. Lah niku lho. Nirokaken sampeyan. Ya. Nggih, potong. Potong. Nggih. Nggih, Dik. Nggih, nggih. Sinten jenenge sampeyan, Dik? Napa nih? Jenenge sinten? Kula R Pasuman. Sinten, Dik? R Pasuman. R Nggih. R niku nopo, Dik? Mboten Raden. Napa? Rakyat Pasuman. Mosok lek R niku dadi rakyat, Dik. Napa? Rosokan. Aduh. Kok sampean niku sama-sama mawon. Anu ajeng potong gak? Nggih. Monggo, Pun. Nggih. Nu sewu lho. Lho, potong niku, Dik. Sakniki enten wernane, Dik. Pinten pernone? Enten werna 3, Dik. Wah kesasar aku rupane. Si akeh potong nomor 3 barang. Terus ya seiki ana potong nomor 3 barang. Sing nomor 1 gak napa? Nomor 1 potong gulu. Atau waduh kesasar temen aku sih. Bodoh diri ini aturan aku. Nomor 1 potong gulu. Nggih. Maksudnya potong gulu. Di gulu ne dipotong. Atau lah nomor kali. Nomor 2 potong kuku, Dik. Oh, enak kuku diketoki, ngilangno baksil.
Sik tumponi ngono tak ketoki kuku ya. Nggih, Dik. Ya nek kuku niku agak kudu macan ya. Jadi kan nomor kali ketoki kuku nggih. Nggih. Lah sing nomor 3 Potong kelambi. Nek kelambine sampeyan agake kelandungin diketok, Dik. Waduh keliru aku iki. Kok gimana nek tukang potong lah penjahit tuh jan. Apa sembarang, Dik? Waduh nggih. Nggih panjahit. Wadah iya. Nggih potong, Dik. Waduh ada. Dadi sembarang enten. Pokok sembarang kaliren pun sampai kurang, Dik. Oh, kalau nek kaliren. Tukang potong iki wong iki melek ta merem. Iya apa, Dik? Aku potongan ini potongan. Itu pacuan koyo Jepang, itu pacuan. Itu pacuan koyo merem. Ah, sampean ngerusak niki, Pon. Boten. Demi Allah boten Kak, kok boten rusak Kak. Dikali sampean iki kok gusu kok niki. Bah, penyukur niki mboten damel ngetok rambut tok, Dik. Iki wong iki pecah rusak. Boten Kak, boten rusak. Yo ngrasani. Boten sampe iki ganteng Kak. Enggak, wis kerasa. Masalah boten Kak, kok boten ngrasani. Enggak nang muni kana fotone ngono. Boten Kak, bukan sampe iki ganteng. Boten ganteng Kak, kalau dipotong Kak. Buri-buri Kak, kalau dipotong Kak. Kalau dipotong Kak. Temen, Dik. Nggih, potong. Potongan wernane telu, Dik, potong rambut. Nggih. Nomor 1, nomor 2, nomor 3 regane WD, Dik. Nomor setunggal. Nomor 1 murah, Dik, 750. Waduh, nggih. Lengone, Dik. Lengon apa nih? Lengone lengo wangi, Dik. Wah, tepat. Teng rambut saged ireng. Lah, Wedake wedak wangi, Dik. wis Kate oleh hadiah, Dik. Kuwi hadiah. Nggih, potong mriki sampai ping 40 oleh kaos kotang sito. Jadi ping 40 Nggih, oleh kaos kotang sito. aku legrek pisan. Wah. Ya coba. Enggak foto kita gendeng kowe. Lah sing nomor 2 400, Dek. Wah, niki 400 sing. Nggih, tapi lengone Lengon apa? orang aring. Oh, biasa, Mun, biasa. Nggih. Wedake Boten katik kemul, boten katik wedak. masuk angin iki, Dek. Tapi oleh mangan, Dek. Oh, mangan apa niki? Oleh mangan. Mangan sego ta? Titik, Dek, mekan. Nggih. Sak lepean. Sana kucing ben aku. Nggih. Tapi lak wareg. Oh, nggih. Sing nomor 3 250. Lah niku mah 250 mawon. Tapi mboten dicokor penyokor, Dek. Tali napa? Beling. Atau ati deleng petal kabeh kok. Mas. Nomor 1, Dek. Nggih nomor 1 mawon. Nomor 1 ngangge kemul, Dek. Oh, nggih. Tunggu, Dek. Nggih saya lho. Sing penting mosok anu tak nggih duluran. Nggih. Pinara, Dek. Aduh, mbok masalah. Ngomong. Nggih. Waduh niki alis niki tekan deleng, Dek. Non, Alis tekan deleng niki enake diilangi. alis kula niki. Nggih. Gendeng kok tukang potong iki. Iki ngurus potong nang alis-alis barang. Niku kekandeleng kaya gendruwo, Dek. Tukang potong kan isane melek diculek. Wah, kena merem ae ngene. Udah kapotong kan sungai-sungai ngantuk ae ngene. Wah, jadi beripati merem ae culek ae jalukane. Wah, sampe niku alis kok ilang ya sampe niku ngawur lamun. Pasangan alis. Kok perigisan sampe niku. Waduh, keliru temen aku rek potong iki. Niki lho rambut iki lho, Kak. Rambut rambutnya kedawan, Dek. Lagi ya napa diatur ya napa? Diatur sing apik. Lah. Nopo panjang muka, nopo panjang belakang. Ya apa sih omongan iki rek? Lek panjang belakang dikareaken jitok-itok iki. Lek panjang muka dikareaken 11 rambutnya. Masalahnya panjang belakang aku koyo wong gunjiten ngono iki. Hari mele dia sing pundi? Kolepsuan iki lho. Oh, kolepsuan. Kolepsuan. Kodek iki kodek sepatu nopo? Nopo kodek sandal? Kodek sepatu, ki kodek biasa. Lah nggih kaya sepatu sing Lah, ombo. nggih, sing ombo. Kaya bentang pelem. Lah niku nggih cek maju. Lah nggih kaya bentang pelem. Lah nggih. Nggih niku nggih. Pun lungguh, Dek. Nggih. Duh. Kata Meneng, Dek, meneng. Ngomong Lah, tok, meneng. Dek. Pun ngomong, Dek. Nggih, Bun. Lah, kulo kupinge kok sisian, Dek. Namanya Sing siji nemplek, siji petal. gendeng kok ngene jane. Wong kandel kan.
Ora kopi kok. Sisian juta. Kok iso gantung gini sih. Wah, caca ya apa potong wae. Mboten-mboten sampean iki nu sewu jeneng sampean sinten nggih? Jeneng cilik napa jeneng gede? Aduh loro jenenge rek. Abang nggih. Lah sing cilik. Sing cilik enten loro. Dugi mak kualon napa mak dhewe? Lho kon. Lah sing cilik kali niku. Sing dugi mak kualon. Niku enten loro, sing enom napa sing tuwek? Lah sing nom. Sing nom enten loro, Dek, sing umur 17 napa umur 19. Kan entek ya omongan. Wendang. Oh, ngantuk ae ngono. Mantinara, Dek. Nggih. Bun kula cekel niki potongane ngeten, Dik. Sing hati-hati, Dik, nggih. Tak celok amarayali mong eroje. Tak celok amarayali mong eroje. Beli mama Selamat kok ngene. Ora foto kate daburan koyo ngene. Kok dicandak tak ngidung terus ae. pun jalgin pedhot, Dik. Lah sampean ngidung mawon. Tak norok amarayali aja. Tak norok amarayali mong aja. Nabi manter nangis Apa to model Nah, Dek niki, Dek. Jadi dicukur niki. Kesek-kesek niki ya napa dipotong sisi niki napa? Lah yo napa lak sese dhisik cene api. Nggih, tapi sing tengen martengen kiwa, tak tengen tolan tek tengen. Lho sampean iki lho, sampean potong kok. Ah, bocere, kok tak tempeling kok. Satu lho, potong iki kan nyusahi kane. Terus kiwa sing roto, sing kiwa diumbar sing tengen tok ditekno koyo ngene. Lah Kula niki sing kanan diapiki dhisik, sing kiwa kan lek mboten mari jeng-benjeng ditutukaken. lho sing benjing ngawur mawon sampean niku. Waduh ya apa kesasar temen aku ya. Dek brengose dire sese, Dek nggih. Lho, yen apa? Dire sese cek api. Sese tok. Nggih brengose api, Dek. Malah kowe niki mos aku kulian. Mboten ngoten sampeyan kok potongan kok dungaren aja ngenten napa, Dek. Niki ngeten kula ajeng ada tamu. Enggak datang. Nggih. Oh, sinten, Dek? Lho anu mantu. Mantu. Ponakan kula niku apa Kartolo? Kartolo. Kartolo. Wah, Kartolo. Lah kita kartolo napa? Meleo ta sembarang iki. Wis meremae. Lah kita kartolo. Niki lho metu banyune lho. Mripate metu banyu. Rembes kok iki rupane rek. Wah, Kartolo. Lho, Oleh sinten, Dik? angsal niku ponakan kula. Kok anu Marlena. Marlena. Nggih Marlena. Omahe Dek pundi, Dek? Omahe Asem Jaya. Asam Jaya. Nggih. Boleh Marlena perlu panjenengan golek donale dok Romade. Anu, Kak. Golek ide. Marlena niku Asem Jaya lah niki lho nanti kok ngomong. Ya apa sih? Kak. Lho, kari sese. Sing temen tek, sing kiwa sing moto. Lho Kak, wah tak tutupane ya apa ta no. Marlena iki ketekan Cak Subur. Nah, ambek Marlena, Cak Subur iki dikenalno ambek Kartolo. Paman iki potong ta minggat iki. Loh, iki sing motong nang endi ya sing potong iki? Kula nuwun. Tuh. Duh, nah, mek mbok ning kene. Teh, mak sampean nang enak teh. Enggak nyare mbok enak engko ria duh. Iya teh, tuh. Kenal lagi tak suka teh. Kartolo. Sopo iki? Kartolo. Kartolo. Iya, Kartolo tang suka nek kenal lagi nek. Sing kateng rabikon. Engki. Kok diborongno wae. Rumah burung mak cinta. Iya sebab aku iki wis kadung api ambek Sukran dikei dhuwit 200 kon kate dirabi. Duh, aku tadi tiga nomor 200 teh. Enggak Loh, tak ada iya. nyaman nih kok padha karo tuku teh. Meleh. Pese 200 mak meleh Marlena. Njuk teh. Neka Kartolo neka. Ya Kak. Podok grombolane. Terus pundi sik teh kopi? Loh, mete kopi yo opo le? Teh botol. Teh botol cang. Ngene nak. Nggih. Iki aku duwe utang, duwe utang dikei dhuwit 200. Tapi Sokran kepingin ngerabi Marlena. Duki sinten? Tuki Sokran. Sokran yo, apa niku persekot sepeda motor nih. Persekot
Jane kula tumbas 400 nggih, kula 200 dhisik sepeda motor sik digawe. Kok iso digawe gak karo-karuan arek apa niku dhuwit saking kula ning pun kula sing putusi Sokran. Apa tadi duwe teko kon? Ambek nggih masuk akal lek dhuwit disauri wong niku mboten masuk akal sampai Marlena bunuh diri. Dadi urusan Sing sampai kelangan ku teh dhewe. Iya nalek pikir pancen bener nah. Wi ambek kartolo CJ teh. Aduh Sokran nganggur. Anak iki aduh tanggapan bendino beres. Syukuran nek ngono. Pan kapan cek dijak. Nah iya. Le, lo, kali sese wae lo. Wis lor kali sese lo paman sing. iki bukti sing jarane sapa? Paman malah gondol separo man. Foto kali sese yo. Nang sapa? Lo, Lah, Riko sing potong ta ya, Dik. kadung sese ditutukan apa? Nah, apa iki marutuane kon? Nggih. Oh, lah karepe ya apa? Sese pun tek sese ni dereng sing kiwa niki lho. Aduh ya apa wong bekakase kari. Waduh soro nek aturan iki napa nih? Ngene ae ono beling lek. Enten teh tengene pinggire kombong niku. Ya apa ditutup nosok besok apa saiki? Saniki mawon. Saiki. Ada budi. Saiki ayo nang kombong tak. Ya Dek, mulai Dek. Ayo Kak. Aduh. Aduh. Oh, mulai ini Dek. Mulai tiga disco Dek. Aduh. Iya Dek. Mulai tiga disco ini Dek. Ya, ya. Ini disco Jawa Timur nih. Oroan seret deh. Aku lah kelopo dek nang kali ondo menyang kone kantung bakwan nek sing joko mas mau milih rondo nek baboyot kok dari kawan. Oh, ini wali silai jambul. Oh, ini lele sing duwe ngambul. Rujak babal deh, malah segempili. Kolang kaling, pacitan nih. Neri tinggal mas, brebes milih. Eleng eleng do, eleng kawitan nih. Oh, wong ketelo dere seres. Oh, kawe telo dak wis suwe. Aduh, ayo disco mana nih? Ya, sa, ayo. Aku ketemu Buri bingung ya kalau disco dia. Ya. Kecek Jombang. Cek Jombang. Lho, Aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. boten, Buk. Sampean wong Jawa ki, Mas? Nggih, sampean yang medunten ya. Tuh delok modele ketara, Dik. Mlakune jagrake iki ketara, Dik. Pinggelan seweke gadek kendit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Klambine cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambine iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Seweke setengah meter, Nggih. gadek kendit. Wis gadek biaya akeh, Dik. Once-oncekane yo gampang. Ayo, Ya, coba ayo. beres. Ndak tolong, mlebune buru ono aku. Stop beres, Bos.
tukokno jrono. Dadi aku sing bondo tolong itu. Pisan-pisan. Ayo tenan. Pengeretan lah. Apa-apa. Abang-abang kulane ketan. Nek kemiri yo Mas yo tunggu podoan. Nek kepindang yang keturutan. Enak bunuh diri nyemplung koboan. Tuku paku nang ternate tuku bangkuang nang merauke nuruto aku penom mesti enake ayo nang blauran kalungmu tak dole Lah kok modele kaya ngene, Dik? tak tak bales ya pokoke Iya. ya Lenana ya, masih aku. Gak gelem, Dek. Tenanan nurungana ya. ya Kapan-kapan cak dina mulutan mangan sego yo iwake kodhok. Kapan-kapan cak aku keturutan oleh Joko bokonge kempot. numpak sejan kok nang Madura numpak taksi kemul-kemul sarung aku kebimbang delok bodi peno nek teko mburi koyok tong glondong Aduh, masih ngene ge. Akeh rezekine ge. ya seneng aku masih lemu le Ya, irungana ya. Bener ya. Ngombe jamu Mas, kok karo turu. Bareng wis turu ya Mas, kok ngipi minggat. Wong wis lemu kepingin turu. Bareng wis turu mengine aku mah. tuku gula dicamplak pete nek mangan sate bok bareng nangis rambut penol kate berente aku senenge berente lengge Yang nyet terus gak tolong apa-apa. guyon kok wong nek gak guyon iku ya wis tuwa kurang hiburan Iya, terus kita bales ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur. Rujak cingur yo Mas yo.
tambah kanginan tadi tambah rumplung mulian. Kak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Iya. Apa coket mbek iku? Ya cek asin man. Cek asin no ngomong. Cek asik. Asik. Iya iya ayo. Ayo. Asik karo Bakri. Oh, lah masa kera kon niku. Kasih Bakri kon niku ngomongane. Cek ayo, cek limone. Lah. Lah mulai. Dubel male semolea lebet larang meta ka Allah